Sampeyan ngomong nek ajeng bumi angus negara utawa Karang Kadempel. Ha niki nocoke omongane Petruk daripada kula wis kebacut nesu kula dapusi Petruk. Lah kula isin. Nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula. Sampeyan kudune ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremaning Karang Kadempel niku padha karo sampean ngiyani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi utah getihku, Pak. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku. Karang Kadempel ki bumi utah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumuk bathuk sing nyari bumi. Blegegekugek Sabdulita mel kaya dene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Lah kok kerawuhan priyagung mboten mangling. Menika pepunden kula para Pandhawa, Den. Sinuwun Puntadewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Iya. Kakang Semar ndak tampa tiba padha-padha Kakang. Mung salam taklimku wae katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah Ndara. Ora kurang prayoga prataning Puntadewa ing Karang Kadempel Kyai Semar Badranaya. Ndara Werkudara wilujeng Den. Wah. Semar yo slamet tekaku. Ora nemolan sewiji apa. Aku ngaturake basaku katura. Dipol Semar Badranaya. Kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar. Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Nggih. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Iya Kakang Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara kula sedewa bekti kula kunjuk Ndara. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Aku ngaturake salam taklimku katur Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Nala Gareng Petruk apa dene anakku Bagong. Aja ninggal tata krama dole. Ngaturna sembah kelawan bendaramu ing katemben rawuh iki Nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong. Sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Nala Gareng ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana Panakawan kula pundi nggo jimat. Dayanana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula katur. Yo Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana. Nggih. Kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ndara kula Sedewa bekti kula kunjuk. Iya Nala Gareng ndak tampa. Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana Nala Gareng. Lho niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Dipun sekecakaken anggenipun sambil lenggah wonten ing Datraya Praja utawa ing Karang Kadempel mriki. Iya Nala Garengku ya wis ora kurang kepenak praptaku Panakawan. Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Iya Petruk ndak tampa. Ya Petruk ndak tampa. Ndara Janaka, Ndara Sedewa bekti kula. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun sambil lenggah. Ya Panakawan kaya wis ora kurang prayoga.
Yo, Petruk kaya wis ora kurang kepenak Prabaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Yo Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Janaka, Ndara Nekula Sedewa bekti kula kunjung. Iya ya Bagong ndak tampa. Yo Panagawan Bagong tak tampa. Panagawan Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripek. Dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun sami lenggah. Iya ya, Bagong kaya ora kurang kepenak. Iya ya, Bagong kaya ora kurang kepenak. Prataku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu, Ndara. Kaget raosing manah kula. Mboten kanthi kanyono-nyono ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Namung sak papanipun Semar. Lah kok kerawuhan para priyagung sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ndara, menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe swala. Waton wonten dasar kalepatan kula. Upami ora wipun dika sedaya menika namung badhe paring ganjaran dhateng Semar. Lelabuhan apa sing pun kula lakoni, Den? Keparing abdipun Badranaya cumadung dawuh, Ndara. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Aja kaduk ati kadron penampa, Kakang Nayantaka sayektine praptaning punta sakadang ana ing Karang Kadempel jumbuh kelawan pawarta ingkang wis ndak tampa. Nalika semana tumuli aku rembugan kelawan kadangku ing Jodipati apa dene Madukara. Wondene gumolong ing rembug nalika semana daya-daya panjenengan ingsun bakal kadherekake sowan ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Kabar napa lho, Den? Kula kok mboten ngertos malahe. Sampeyan krungu kabar napa babagan Karang Kadempel? Pawarta saindenging jagat wis padha prisa. Bebasan jagat ing nganti kebrebeken marang umandanging Kyai Semar nggone kepengin bakal mbangun jiwa. Kyai Semar malah praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel sayekti bakal nyuwun priksa. Mungguh apa ta werdine ingkang wis sinebut bakal mbangun jiwa mau. Muga kepareng ana ambabarana marang punta sakadang. Upama Kakang Semar bakal paring ilmu, upama Kakang Nayantaka bakal paring pewarah, Puntadewa sakadang ora bakal keri nedya nyadong timbalaning Kyai Nayantaka saha yen to dikeparengake sawetara wektu punta sakadang bakal mapan ana ing Karang Kadempel sinambi ngenteni sabdaning Kyai Semar mbok menawa bisa wuwuh undhak ing kawruh bisa mundhak ngelmuning para Pandhawa krana nggone Kyai Semar nedya mbangun jiwa iki mau. Kyai Semar, Kyai Nayantaka blegek-ugek sabdulita mel mboten kanthi kanyono-nyono jebul bendara kula Pandhawa menika satunggiling satriya ingkang sami lantip panggrahitane. Nadyan dereng kawiyos sing ngatur nembe ginebeng wonten saklebeting manah kemawon. Lah kok tanggap ing sasmita. Kula ora percaya nek sampeyan krungu pawarta menika saking para kawula saking para nayaka. Ning merga sampeyan nggone Mahasingasamun wekasan saged maos batosipun Semar. Syukur Ndara, syukur. Niku tegese sampeyan satriya ingkang ora ninggal lantiping panggrahita ora nggunakake tata lair tok ning sing manggunake tata batin. Lah niki lho, niki sing kula senengi enten mriki niki. Racak-racaking satriya yen wis kesinungan derajat pangkat, kesinungan daya kawijayan sing ngungkuli marang sak pepadane niku adat sabene sing digunakake ming tata lair tok, batin ora tau digunakake. Lah enten wonten niku kathah para satriya ingkang keseluruh dalan sing kleru, keseluruh marga sing boten sakmestinipun. Mula Ndara, jejering satriya menika kedang ginakaken paningal lair nanging paningaling batos sampun ngantos kantun. Amargi menapa? Menawi boten ginakaken paningal batos, badhe nungsang puyang numbuk bentus lampahipun.
Iya Kyai Semar. Sabanjure aku nyuwun keterangan marang saka Kyai Semar Badranaya. Menggah apa ta wigatine dene Kyai Semar? Nedyambabar bangun jiwa mau sayektine kepiye? Niki mung rasa prihatin kula, Den. Raos prihatin kula dhateng kawontenan sakmenika, utamanipun kawontenan negari Ngamarta. Ngamarta menika dipun asta dening pepunjuling para satriya inggih ndika Pandhawa gangsal cacahipun jumbuh kaliyan dasar negari lan ugi jumbuh kaliyan panembahing titah. Iya Kyai Semar. Ning nuwun sewu. Beciking Narapraja kok mboten dipun kanteni kaliyan beciking para kawula cobi to. Nek sampeyan purun mandhap wonten ing Kitha Gora, langkung-langkung wonten ing Karang Pradisan minggahing wonten ing Parden. Negari Ngamarta sakmenika sampun beda kaliyan negari Ngamarta ingkang riyin lho, Den. Negari Ngamarta sing biyen iku negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi, gemah ripah karta tata Raharja. Kawulane padha tentrem, kawulane padha ayem, boten suk-sukan pikire, boten suk-sukan atine. Kabeh-kabeh duwe rasa hormat ngurmati marang sak pepadaning urip. Ing bab samukawisipun ning sakniki kok benten sakniki adoh sungsate kawula Ngamarta racak-racake padha nggugu karepe dhewe malah luwih-luwih ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing digunakake hukum pribadi diri pribadine dhewe waton kasembadan sing gigayuh pundi-pundi kathah regejegan pundi-pundi kathah bentak sirah kawula pun boten tentrem. Gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga ngongso-ngongso lan sapiturutipun. Kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos saklebeting manah kula. Tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula supados wangsul minangka dados jejering kawula negari Ngamarta ingkang pitados kaliyan pranataning hukum lan pitados kaliyan menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta. Kyai Semar yo pancen mengkono. Malah aku ngaturake panuwun Kyai dening atase ming sak Kyai Semar nanging banget nggone nggatekake kahanan negara ing Ngamarta. Yen to pancen mengkono panjenengan ingsun rumangsa luput ing atase minangka jejering Nalindra ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta. Ingkang ndak buru amung kanikmataning praja Ngamarta sartaning para nayaka Punggawa dene kawula dina samengko rumangsa dikiwakake dening Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma Kyai. Syukur Den. Wong niku lho apik-apike wong niku nek gelem ngakoni luput. Apik-apike menungsa niku nek gelem ngakoni salah. Ngoten. Nek sampeyan wis rumangsa kelimput anggenipun nggatekaken para kawula niki dadi pratandha lan dadi pancatan anggen kula badhe bangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan matur suwun Ndara. Iya Kyai Semar wasipun sampeyan ampun kendhat anggenipun tansah netepi dhateng darmanipun utawi warah kawruh ing kraton. Warah kawruh ing kraton piye Kyai Semar? Napa kudu kula baleni melih? Mergi sampeyan pun diwulang duk nalika badhe jumenenata wonten negari Ngamarta duk nalika semanten. Warah kawruh ing kraton menika tanganipun wonten 9 cacahipun. Ana 9 Kyai nggih. 1 wajibing ratu. Angka 2 pengageming ratu, angka 3 pambeganing ratu, angka 4 lelabuhaning ratu, angka 5 kekasihing ratu, 6 patraping ratu, 7 gegayuhaning ratu, 8 junjunganing ratu, 9 bandaning ratu. Niki enten werdine dhewe-dhewe waton sampeyan boten ninggal cak-cakan sangang perkawis niku. Kula kinten sampeyan tetep ditresnani dening para kawula. Iya Kyai. Wajibing ratu menika kudu tansah anata, haniti, hamariksa sarta misesa dhateng para kawula. Menika wajibing ratu. Angka 2 pengageming ratu,
menika sampun ngantos tinggal marang pakarti Soma Beda Dana Dendha. Mboten sah kula jlentrehke wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung Soma Beda Dana Dendha. Iya. Angka 3 pambeganing ratu. Sipating ratu kedah saged hamong, hamot, hamengku sarta hamangkat. Angka 3 lelabuhaning ratu anatepana berbuti bawa leksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman. Angka 5 kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglunggana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka salajengipun 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayom hayem lan hangayani. Iya Kyai Semar. Angka 8 junjunganing ratu murih sageta jejeg adeking praja katentremaning kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung. Wondene ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu Nalindra kudu darbe kasekten kesabaran kawaskitan lan kapinteran. Mengkono Kyai sangang perkawis menika menawi dipun agem lan ditindake kula kinten sampeyan tetep dadi junjungane wong sak praja Ngamarta. Ning kejaba saka niku sasampunipun sampeyan dados junjungane wong sak negara Ngamarta tetep mulat karo kahanan negara. Tegesipun sampeyan kudu tansah mulat kan kahananing para kawula ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Gorotok ning klebu wonten Karang Pradesan wonten ing Parden Pagunungan. Kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan aja banci ndemban siladan sing cedhak ratu mangrangkul sing adoh Nalindra mangsisihke niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula. Nek pun tetel kapercayaning para kawula nuwun sewu lho Den, nuwun sewu. Ampuh dikaya ngapa kekuatan sampean ra iso ngalahke kekuataning kawula. Iya Kyai Semar, aku ngrumangsani nggih. Syukur nek pun ngrumangsani. Kanthi cara mekaten, monggo sakmenika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula srana sampun ngantos panjenengan ginakake Prabaya, sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya ning rasa niku sing luwih wigati. Rasaning kawula mangcaketi sing mapan wonten ing Karang Pradesan, sing mapan wonten ing pagunungan mangcedhaki raketi utawa mangdudul penggalihing para kawula. Nek kawula rumangsa dicaketi atine, niku mengke kawula rasa mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Amarta. Niku ning nek sampeyan bola-bali menggunakake brana picis niku ateges sampeyan gunakake cara-cara sing luput. Merga brana picis niku iso ngajeni sawijining wong. Iso Ndara, saged. Pendak-pendak sampeyan paring brana picis, pendak-pendak sampeyan paring dedana dhateng kawula. Kawula saged ngajeni sampeyan ning nuwun sewu sing jeneng bondo niku iso entek. Nek bandane entek sing mangkeki brana picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedak mawon mboten. Nyedak mawon mboten. Sampeyan iso ngitung pira cacahe rewang sampeyan, sampeyan iso ngitung pira cacahe rowang sampeyan, mitra sampeyan iku nek sampeyan cilik lara gedhe tekaning pati niku lagi iso ditonton pira cacahe kanca sampeyan. Sing tilik karo sing layak. Pun niku tok. Iya. Mengkono Kyai nggih. Mula dadi satriya niku utawa dadi Nalindra niku wajibe kudu loro dinggoni kabeh. Loro dinggoni kabeh tegese kepiye? Tresnani karo diajeni. Nek iso niku dienggo utawa iso digunakake utawa dilakoni. Mergo nek ming diajeni kaya kula crita wau, nek wis entek bondo sampeyan blas ora bakal diajeni. Ning nek ditresnani, niku luwih dhuwur derajate mbangane diajeni. Mergo nek ditresnani niku arepa nuwun sewu. Sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten ning kuburan sampeyan diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip niku tegese ditresnani. Ngoten?
nek pun ditresnani ngoten niku kepenak uripe ning carane supaya ditresnani niku sing angel paling ora kudu totoh rasa totoh bondo totoh raga lan sak piturute aja seneng mutangke budi aku labuh karo si A aku labuh karo si kae sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabuhi lah niku jenenge sampeyan tumandang ning mutangke budi kanthi ikhlas mboten sanduwe pamrih napa-napa rungokke terus kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi. Bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya reng. Wah, bapak ki nek metu petake ya ora kaya Semar. Mula bapak ki diarani Sang Hyang Bathara Ismaya Ngejawantah. Lah iya. Aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso temameng ning ati tenan ya, Gong. Ra. Kok ora piye to? Aku Semar omong ngene ora tau percaya to. Aku kowe meneng wae ndangkung isra ndara-ndara Pandhawa do rawuh mrene. Kowe do percaya ora masalah. Nah aku ora kok. Nek Semar ki mandi omongane kowe aku wis sugih wingi-wingi. Nyatane seprene ya ijik kere kaya ngene kok. Weh. Ditresnani karo diajeni. Loro-lorone kudu dicakup wae lah. Ora arep tak gagas. Ya aja ngono ya iki arep dikaya ngapa iki bapak ngono lho. Mesti nek ngendika iki kadang kala ana mandine. Menungso siji lan sijine iki jarene duwe kodam dhewe-dhewe. Kodam apa? Kodam ki nek omong sok mandi. Kala masa bapak omong Bagong ora manut kere selawase. Weh, wis suwe nek le kere iki. Ora usah nganggo kodam wis ora duwe apa-apa. Nuwun sewu mboten sadirungokke omongane anak-anak kula. Wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani. Pun dinengke mawon mboten sapripun-pripun. Ya men aku gumun ya, Tru. Gumun apa? Ndara-ndara Pandhawa ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong werna-werna Ndara Puntadewa ya ndungklu, Ndara Werkudara ya Ndara Werkudara kok gek turu to. Ora. Kok merem mripate? Aku ora merem, cah edan. Syukur kowe krungu wong ora. Lah ketahe kaya kedap-kedip nek ngantuk barang. Ora kaya Ndara Janaka ya ndungklu. Ndara Kuladewa ya kendelan. Wajan. Ha iya, iki bapak ndek niat apa to? Bangun jiwa. Bangun jiwane sapa? Bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta. Bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane, ora tentrem, ora ayem. Lho, kowe ngerti to sok maca Quran? Perkara dit 10.000 nganti paten-patenan, perkara dit 20.000 nganti paten-patenan. Ha kuwi bapak sedih, kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antara siji lan sijine. Mula bapak pengen bangun jiwaning para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ayo. Ya meng nek dandani aku sing ora iso. Mergane tak paido. Nek meng Semar ki ora bakal tak gugu. Ora arep dandani dapurmu aku. Modar ya sakarepmu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Bapakmu ki lagi diagem omongane karo ndara-ndaramu. Aja sok nyentulani bapakmu. Nek ora ana aku ya omong, nek ana aku tetep tak paido. Aku ora percaya kok. Aku wis ra kompak dhewe kok. Ra kompak piye? Anak-anake rupane do apa abang enom kowe kok brong dhewe kowe coba. Apa ya nganggo kompak jeneng panakawan ki seragam. Ora kok ndeweki. Iki kudu nganggo iki. Nek ora nganggo iki kok ndak dukani. Sapa sing dukani? Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mergo Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi wis sasmita karo aku kudu nganggo iki. Oh ya wis nek ana sing dawuh ya wis. Kyai Semar, kula Ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun lawan Kyai Nayantaka. Nggih, keparengipun tuntunan laku ning Pandhawa supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi uni. Kyai Semar nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upamana sarat-saranane paringa pangandika. Kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek sarana. Wah, Semar yo. Yen pancen Pandhawa bali kaya wingi, kudu ana syarat sranane paringa pangandikan. Monggo aku ingkang bakal golek syarat srana supaya iso kasembadan penjangkaning Semar nggone bakal bangun jiwaning kawula sanegara Ngamarta. Semar Badranaya.
Semare koten prayetna semure resiko balik titiyoni gandayani trisanya purnama sasi trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti damel kaget raos sing manahipun ngabdipun Semar lah menika rak mboten mangling Penembahan Durna ing Saka Lima Penembahan kula ngaturaken sembah pangabekti kula punjuk Penembahan kandhak lekuduk suwar gembol semorante hawela ya Semar kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana ya Semar nggih kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan kalian sinten mboten pangling Rekyana Patih Sengkuni iya Semar aku ingkang prato ning Karang Kadempel Semar syukur Rekyana Patih bekti kula kunjuk nggih Rekyana Patih iya Semar ndak tampa pangestuku Tampanana Bapa Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban anak Prabu Ngamarta menika inggih Bapa Penemban inggih kula tampi malah kaget raos manehipun ing Bapa ing Saka Lima dene panjenenganipun nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel sampun sawetawis Bapa Penemban nggih syukur dipun sekecaken anggenipun lenggah Bapa Durna ki kula aturi sekeca anggenipun lenggah nggih sampun boten kirang prayogi Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk kula tampi dawah sami-sami nggih anak Prabu Durna bapakku aku ngaturake basaku katura Werkudara anakku wong gagah tak tampa Werkudara pangestune bapak Tampanana ya nang ya lik ya nggir yo ndak gegem dadiake jimat Bapa Penemban bekti kula kunjuk Janaka ya nang kene inggih syukur Janaka kula ngaturaken bekti Bapa Penemban tak tampa pangestune bapakmu Saka Lima Tampanana ya Janaka kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan Paman Patih Harya Sengkuni bekti kula kan kunjuk kula tampi nggih dawah sami-sami Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo Begawan Durna waduh ngimpi apa kowe Mir ngimpi apa kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawuhan priyagung ya Tru Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Naklasdewa durung nganti rampung le padha rembugan iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna lho apa ora gleleng aku dhewe ora ngerti lah kok padha ting gruduk ning Karang Kadempel bekti kula Penemban Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana ya Nala Gareng kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk iya Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana bekti kula katur Penemban Petruk tak tampa pangestuku Tampanana ya Panakawan kula pundhingga jimat Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk iya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana Gong ngaturke bekti ora karo sapa Begawan Durna rawuh ngono lho aku ora kanthi kanyono-nyono kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Begawan Durna Ndeng Durna ya Bagong pangestuku Tampanana Bagong kula pundi nggo jimat paripe sinten ingkang nderekaken Adipatih Harya Sengkuni wah Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk Rekyana iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana nggih sangat anggen kawula mundi dadosaken jimat dipun sekecaken anggenipun sami lenggah ya Bagong wis ora kurang kepenak Truk dayoh akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki ayo engko tawanana nuwun sewu Penemban Durna ngunjuk menapa lho apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku piyayi kowe mung kawula ing atase kawula kok nyuguh karo piyayi
Giri lusi jalma tan kena kinira. Ampun sok ngombe karo wong. Kula niku arep kaya ngene nek mengko nyuguh sampeyan nggih. Iso. Oh ya syukur-syukur dienggo tamba ngelak Bagong wis sakarepmu. Sawenehmu bakal tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Ning kudu milih tek teng mriki. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaene iki senengane kopi. Ah, kopi 7.000. Oh, didol. Oh. Nyuguh kok didol. Gulane ya ora campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sawenake dhewe ra ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Mramban? Aja kaget, aku prapta ning Karaka Dempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya. Ngene. Sejatine aku prapta ning Karaka Dempel mau yekti mung njumbuhake pekabaran ing Sebenata mbok bakul sinambi wara. Pawarta binanduking Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Oh, sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa, Ndara-ndara Kungastina ya pirsa. Nala Gareng apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten, Pak. Kula nek didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa. Bagong apa kowe kandha sapa-sapa? Ora, Pak. Mbok sumpah mengratan gede tak naik plakat gede banget. Semar arep mbangun jiwa membutuhkan dana secepatnya ngono ya Tru. Bagong pancen cah ngeyel tenan ya. Kowe ayo mbok menawa sing nyumbang barang anjir arep nampani aku. Oh, tok nggo apa? Tanggo ngeramik omahku kae. Oh, keramik omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampean kok preso? Loh, Semar kowe wong kondang. Arep kowe iki derajate ngaceplek, arep kowe wong loro sauda telu saurupan. Kowe iki ming Panakawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki ming batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti keberbegen marangmu mandangi Semar Badranaya. Nggih. Apa pancen kepara nyata yen kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku ming lagi niat kok. Ming lagi karep. Durun kula tekake sedya. Ming lagi karep lagi kula nam-nam enten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami prisa. Loh, aku ora wis omong karo kowe to, kowe iki wong kondang mula nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti ta. Dene apa to sababe aku sowan ning Karang Kadempel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel. Wigatine ora ana lali kejobamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik. Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyalira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa mau, pancen wis satrepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar. Kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal mbabar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karang Kadempel, ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula praptaku ning Karang Kadempel iki, ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapteng negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para Sata Kurawa. Kanthi cara mengkono Kurawa iso didandani jiwa ragane supaya bali marang pakarti ingkang sarwa becik lan apik Semar. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene amung sak karep kula kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niki ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ngelmu kula ya mung ngelmu celimen kemawon. Napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten. Nek kula mbangun jiwane wong sak donya, ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Karya jagat. Mboten ajeng
sing kula karepke mbangun jiwa niku kula pengen bangun negara Ngamarta jer Karang Kadempel menika kebawa keperintah negara Ngamarta mula sing kula penke nggih negara Ngamarta dados nek Begawan Durnarawuh meniki kalian Prakyana Patih Sengkuni pengen boyong dateng Semar Badranaya kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa cobi Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbeke Sinuwun Duryudana 7 turunan boten entek dienggo dolanan kali adi-adine kabeh nggih menika Sata Kurawa terus sing ajeng dibangun apa kula tak takon nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dene nguyahi segara teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna lah mung perkara kojah pewarah kawruhing urip kok dadak nggotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa kula tak takon sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula merga Kurawa niku murid sampeyan Kurawa niku siswa sampeyan anane siswa kok ora apik murite kok ora becik ya niku sing ditutuh ya gurune piye le mulang muruk karo murite ngoten ampun kok kula sing dandani sing gawe dudu kula kok sing dandani kula niku nek carane wewangunan utawa carane omah sing gawe dudu kula sing dandani kula mengke usuke kurang gedhe renge kecupeten mboten iso dadi dipasangi gendeng ya ora apik ngoten nek sing damel sampeyan sing dandani ya kudu sampeyan mula nuwun sewu niat kula mung ajeng dandan-dandan negara Ngamarta sakliyane niku dudu tanggung jawab kula Semar niku wong kekuatane winates ora kaya sing gawe jagat ora kaya Gusti ora kaya dewa kula niku senes dewa kula mung titah swantah ngoten mula nek Begawan Durnarawuh mriki ajeng boyong Semar nuwun sewu kula mboten saged kula dereng saged mergi siji niku dudu kewajiban kula loro kula mboten iso pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina wong ilmu kula niku mung ilmu celimen ngelmu kula niku mung ilmu cethek ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan dudu kawruh kabrahmanan luwih-luwih dudu kawruh kadewatan mila Den ndara kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika Penemban Durnarawuh wonten ing papan mriki badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para Sata Kurawa Blaka Suta kula ora iso kula ora tekan ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula sampeyan mang kondur kemawon sampeyan mang bali kemawon mang matur kali Sinuwun Prabu Duryudana nek niku dudu gawean kula tak ngerampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyen Ndara Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang kang acaping tawang angin ngendi nggone lole somo nante dawela kok dadi tekan semono nggonmu Guneman Semar yen ngono cetha kowe yen kok ngiwake marang para Sata Kurawa mangka sejatine kowe iki ora mung siswane utawa kowe iki ora mung pamomonging para Pandhawa ning klebu kowe iki pamomonging negara Ngastina elinga Semar Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Satarga lah kok dadi kowe ban cindhe ban ciladan yen Pandhawa mbok ban cindhe yen Kurawa mbok ban ciladan ing atase aku apik-apik sowan ana ing Karang Kadempel mboyong marang kowe diutus dening anak Prabu Duryudana ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikiring Begawan Durna nyerekake ratining Begawan Durna mangke riyen kula nyerekke nggon apa kula omong niku kanggo kula tata aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna lah kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono lho kowe ngandhake sing gawe Kurawa sapa Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung sing iseni Begawan Durna tak iseni ngelmu sing apik-apik terus kowe kandha karo Begawan Durna kowe matur karo aku sing gawe Begawan Durna sing dandani ya kudu Begawan Durna yen ngono terus Pandhita Ngastina kuwi gaweane apa nek perkara dandani Kurawa kok dadak mongko
Kadempel. Coba aku tak takon karo kowe. Apa kaya ngono ora nyerek-nyereke ati? Nuwun sewu sampeyan iku pendhita kok isih gampang kebranang penggalihe to. Sampeyan niku pendhita kok isih gampang nesu. Monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung. Adoh penggawe cidra. Ngalah tananggunggung diri gawe senenging liyan. Niku wateking Brahmana. Nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke. Mboten sang nganggo kethu sampeyan. Ngangge caping mawon. Sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi Brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine. Gampang murup penggalihe. Nuwun sewu, Ndara. Nek sampeyan kaya ngoten iku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susur. Kurawa pambegane angkara murka. Kurawa niku sawijining wong sing wis ora iso didandani. Lah pripun? Lah wong gurune watake kaya ngono. Napa meneh Kurawane? Kowe aja wangu gawan ngawur. Sing marai Kurawa elek dudu Begawan Durna. Sinten nek dudu sampeyan? Iki sing nang mburiku iki. Sampeyan tak senengane kaya ngoten kok golek kanca lho. Wong kula ya ora ngopo-ngopo. Ben wong loro Dik Pate mungkin tak. Kula ora mosok ki jenan ora dikanca kaya. Niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki. Dudu aku. Dadi aja nyala karo Begawan Durna. Nuwun sewu. Punta, sampeyan mboten sakakean gunung tanpa gunung. Mboten sakakean pangandikan. Saniki sampeyan gelem kundur napa mboten? Mergo nek sampeyan tau nono Windanana lenggah teng Karang Kadempel, kula ora gelem bali, kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina. Lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman apa mawon, Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel. Lho, nek ngono kowe pancen niat ora gelem tak boyong nang negara Ngastina. Monggo Semar. Ya aku diweling dening anak Prabu Duryudana, Bapak Durna menawi boten saged boyong Semar wonten negari Ngastina. Ateges Bapak Durna menika boten lahir batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina. Ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina. Mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong ngelawan kowe. Luwung kowe bakal laruda paripeksa. Lah nak tenan to. Kriwikan dadi grojogan keguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengkene anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate mung mergo dienggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anak. Kuwase wis gelem mangkat apa ora? Yen kowe ora gelem mangkat, ora mung kowe sing tak katutke dosane. Ning mlebu Karang Kadempel kene bakal tak katutke dosane. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Truk? Nesu ora kowe? Ora. Bagong kuwi sing biasane kena surat, Gong. Dian Gong. Gong, ngapain? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Goblok kok Semar iki. Lho. Aku seneng karo bapakne ngono goblok to. Goblok. Ning Ngastina ki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak nuliske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta. Jiwane kawula sang negara Ngamarta dibangun karo bapak. Lah Sinuwun Duryudana mireng. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejak karo bapak Semar. Mula bapak Semar arep digawa ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Dasare ngapa sih? Bapak kepengin rampungke pakaryane negara Ngamarta. Tur kuwi dudu gaweane bapak. Kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban iki dandani para Pandhawa. Durna Sumbar. Ngene piye? Nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, tak ruda paripeksa. Wis ben. Lho. Ora nesu kok. Ora ana sing nyangkut keamanan Karang Kadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna. Masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Lah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu.
Ora aku masuk angin Semar tilek kok. Tanteni dina rong dina telung dina kok tanpa jedul. Bareng ketemu yang waras le. Aku arep muni jengkulmu mlocot. Ora tegel bapakku kowe. Ha iya, ning ana sing kata-kata sing jajahe kowe iso marai nesu. Piye kata-katane? Kata-katane piye kata-katane? Piye? Semar nek kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina. Aja ming kowe ning kawula sakarang kadempel tak katutke. Maksude karo kawula karang kadempel diboyong kabeh. Ora. Kawula sakarang kadempel arep di bumi angus. Hah? Arep di bumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Ha iki omongan karo wong goblok SDM rendah ki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana balik. Nek perlu karang kadempel arep diobong karo Begawan Durna. Cangkeme sapa kowe? Iki nek ora metu golek rokok sik. Nyemelange. Sapa terus sing muni ngono kuwi? Begawan Durna. Yakin? Yakin. Engko nek aku nesu kok kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho kuwi? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Nun sewu penemban lajeng nyuwun prisa. Wan takon apa? Sampeyan wae ngomong nek ajeng bumi angus negara utawa karang kadempel. Ha niki nocoke omongane Petruk daripada kula wis kebacut nesu kula dapusi Petruk. Lah kula isin. Nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula sampeyan kudune ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremaning Karang Kadempel niku padha karo sampean ngiyani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi wutah getihku, Pak. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku. Karang Kadempel ki bumi wutah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, seduma bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Mun ana dewa medhon tenan. Wah, aku tratapan ya, Tru. Ora to ya, ora. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Wah, sidane demit sidane. Ora dewa. Nyemelangi enak dewa. Mun nek medhun tenan, Bagong jabut nyawamu. Modar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Semar kuwi kami tuane Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Lho, kok ora ngakoni bapakmu kami tuane Karang Kadempel? Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya maaf terpaksa kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Lho, amen kowe kok dur. Aku kowe sumbar meniki ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep apa itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu kok. Rumangsane. Piye to le? Wis meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi palange Begawan Durna. Mepalangi aku mergo kowe ngrasani Karang Kadempel kok. Kowe aja pisan-pisan ngrasani Karang Kadempel. Nek kowe ngrasani Karang Kadempel dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Ngono kowe maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong jajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Gleleng tenan cah iki. Ya kuwi. Durna iki biasane sok nggawa Kurawa.
Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggo Kurawa? Heeh. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok teratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Neme mungsuh Begawan Durna, ngendi papane wong neter kanthi dayang. Wah, panas maring jajaran suwetane bawana. Yen ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo, kowe ngecap pirang dina? Kowe ngecap apa? Ora bakal dadi karo cak. Mati Begawan Durna musuh Bagong, luwung ora urip nang arep padang. Oi, cewek. Kowe kancane Durna. Wong ora ngawur kowe iki. Dora kok dunake kancane Durna ngeplak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Ora kiar tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna ya Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna. Ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Oh iya lali. Nggih pripun? Aku bisa nesu ngene iki saka ora tak basane. Kae saka pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Aja edan. Durna kuwi guruku. Yen karo Durna bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Mudhar kowe. Wis masalah Gong, asli iki wis. Aku ya kewanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa, lenggah sapa lagi wani. Aku ora nyawang. Banyu suci Perwitasari, Ndara Werkudara kuwi sing maringi. Begawan Durna sing nuduhke dalane kayugung susuhe angin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani karo Durna? Ups. Guayane ups barang. Agi kelingan aku. Jeng nggih nyuwun ngapunten esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi iki apa? Nesu, emosi kula. Oh, cerewet banget. Gek idune muncrat-muncrat. Neng rayu sondol nganggo. Niki mbiyen iki kulino bal-balan soalnya iki heading. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki muridé Durna. Nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu tuturu Durna. Nek karo Werkudara karo Janaka. Apok ra iso wae kowe. Ora klorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maklutsu Wale maksud lu yen pancen garwani karo Durna mungsuhe dudu sapa-sapa mungsuhe Werkudara. oke gong sadar gong cerewet menengo wis ben tak niati kabeh niate pancen aja mungsuhi Bagong ora masalah nek sampean belani karo Begawan Durna mboten napa-napa dikira kula wedi karo sampean wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara ngerti kaya ngono ta blusuk keneng kaleng biyen dek cilik kok sing ngomong sapa mbok mikir sampean iku cilik tak totke nang ndi dolan nang ndi tak totke nganti sirah tanggo sikil tanggo sirah manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa ora ati lho piye kae nesu kok nangis Gong ngelih oh terus semangat le oke semangat romangsane wadake hah aku tak takon terus sampean tak kandhani aja ngawur
Sampeyan aja ngawur ngakoni Durna guru sampeyan. Nek sampeyan gelem menggawe kanthi permana jati banyu suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna. Dudu Durna. Kuwi lha iki. Bagong tenanan iki. Dudu Durna, Mas. Ora ro nangis, Gong. Sing tetek. Oh, tenge Mas, senut. Banyu suci Perwitasari ini mergo apa? Kepercaya sampeyan karo Begawan Durna. Apa-apa niku nek dilambani percaya mesti bakal ketekan sedane. Nek sampeyan ora percaya, mangtak karo Patih Sengkuni. Durna ngomongi ning Gunung Candramuka, ning Guwa Sigrangga, ning Alas Tik Brasara, sampeyan ketemu karo Bathara Bayu, karo Bathara Indra. Entuk inggih menika Kyai Bargawastra, ya ta? Ha. Kuwi mbiyen jane Durna ora nunduke papane, ning Durna kepengin njlomproke sampeyan teng juranging pepati, ning mergo sampeyan percaya ora tekaning pati, malah entuk nugraha. Satu. Mbah. Bagong kok ngerti ya? Ngerti wae. Angka loro. Sampeyan arep dipateni karo wong Astina. Srana arep dicemplungke teng segara. Karo Begawan Durna. Ning mergo sampeyan percaya karo Begawan Durna. Sampeyan teng segara ora mati malah ketemu karo Sang Mahardi Kengrat. Ya Sang Ruci Bathara. Sampeyan entuk tirta pawitra maning suci, ngelmu kasampurnan, manjing suruping pati, sastra cetha paripurning wangsit. Diam. Bagong kok kaya ngono lho. S2 e. Waduh. Tak cerdas padake. Nyepelake. Niku kabeh mergo sampean percaya, ora kok Durna sing dudui. Ha kok seprene sampean sing duwe kapercayan, nek sampean iki sing duduke Durna, salah, Bung. Bung pahit. Dhuwur ngambung ngisor kecil. Oh, tante. Ngawur. Ha. Mulia saiki. Mulia, apa kabeh lelabuhane Durna? Mboten. Ora, Durna iki ora duwe ngelmu. Kapinteran, Durna iki ora duwe ngelmu. Kawaskitan, Durna iki dudu dununging wahyu. Ning Durna niku gurune wong perang. Nika gurune wong perang tok til. Ora ana kawruh napa-napa. Nek sampeyan mulang perang Durna, kula lagi percaya. Ning nek tirta pawitra maning suci kok saka Begawan Durna, itu bohong besar. Ewa dene sampeyan durung percaya lan masih sanksi dengan kata-kata. Bagong, silakan naik ke Mahkamah Konstitusi. Wis rampung ya, Gong. Hah, wis kok? Wis. Oh, muni ana iki. Kuwi kok ngerti saka sapa? Iki apa? Iki Vespa iki? Vespa ndasmu kuwi. Ora nesu. Ha kaya Vespa tenan ya, Mas. Iki kaya plentronge. Oh, iki kaya ngarep kae bemper ngarep. Iki sedele nang kene. Busine ngupil ora? Ora. Nek ngupil tak resikane ora tak totok gundulmu. Busi wis ora kanggo gawe. Disetater ra tau. Katakono wis iki sing ngomong. Dadi sampeyan aja banget golek sampeyan ngendika kaya ngoten niku anggepe kaya njur menang-menangan dhewe. Apa anggepe sampeyan nganggep Durna bapak niku ana batine apa? Ora ana. Sesuk ora ulung sampeyan iki mungsuh bapakmu dhewe. Mungsuh Begawan Durna. Monggo sampeyan tresna karo Begawan Durna, sok Bratayuda sampeyan bakal dipateni karo Durna. Pancen mantimbang-timbang omongane Bagong niku salah, manut Bagong. Kabeh niku bener dan fakta dengan apa? Apa jenenge? Ngerti sarta omongke apa? Oh jenenge? Ala apa? Jenenge Sprinter, kuwi Vespa. Apa jenenge? Fakta dan kabulasi. Kabulasi nyetrum ndasmu iki kok. Kabulasi nggo montor kok kabulasi. Wis ngono wae. Pikiran nek dikira omongane Bagong salah.
Bagong, Nun, aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya Bagong. nah iki piye mbok ngene iki? Bagong, aku suwunke pangapura. Ngapunten kula kepeksa ngonten iki merga kula mung dunungke mawon kok sinuwun. Iya iya. Bagong ngaturke panuwun tanpa pepindhan Werkudara. Nggih. Ana tetembungan bathuk bolu isi madu. Ya mung Panakawan Bagong ingkang satemene wis bisa narbuka penggali ing siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, Apa? njaluka ngapura karo Bagong kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing momong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kuwalat. Bagong. Apa? Wah, iki arep aleman iki. Iki aleman iki aleman. Terus men gagar otak. Aku entuk masak sithik kowe iki. Mangsaku kok. Ndoro Werkudara iki le nimbali terangan Bagong wis halus ngono ngopo. Arep tak gawe angel kok ya men. Lah ngono ya sak penake dhewe. Bagong. Jarine mbarep kakangku. Kowe bathuk bolu isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Sonara dibaleni. Ora. Ngono kuwi kok. Apa-apa kok njur ranggre wani Durna Ardiwangi, wani Durna Ardiwangi. Durna iki anggepe apamu? Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kewaton sampinake dhewe apa-apa iki dipetung aku omong ngene iki tuna bathine piye, aku omong ngene tuna bathine piye. Ngono kuwi ora njur dumen kegongke aku Satria Digdaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke anggo sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa to? Ora. Wah ora krasa e. Ngapunten nggih Den, nggih ngoten niku pokoke intine ngoten niku. Iya. Tiba sepadha-padha. Iya. Aku kelingan kowe mbiyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasar pendak dina e. Anggere rados wis didodhok lawange. Jeng Bagong. Terke nang kono, ora sarungan tok. Ya tak tutke to sampean. Sampeyan kelingan mboten? Jaman teng kebon nika. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikedhuk. Bareng kula kedhuk terus, "Yo, matur nuwun." Terus mangke nggih to? Setan wong tuwa kok ngedhuk lemah. Bareng wis jeglong terus menggo. Asem ya. Tak eling-eling seprene. Iya. Wonten niku labuhan kula. Iya. Bagong. Nun, aku njaluk ngapura. Nggih, mboten dados menapa. Iya. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik? Iya. Kula njaluk karo sampean. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. Yo, aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa singkirke nggih, Den. Iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh, siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Mengke kula tandhangan kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndara Werkudara Ndara Janaka nggih ngewangi. Yo, aja kuwatir. Iya, aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik karang kadempel. Iya, Kyai Semar sak banjure tasih wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tasih wonten ingkang kula arep-arep. Sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng utawa mbok arep-arep praptana ing karang kadempel Kyai Semar. Mboten sanes sinuwun Darawati kali sinuwun Mandura menapa to sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kalian para Pandhawa. Margi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kalian para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep
Nembe kula wiwiti jinurung kali ndara-ndara kula pendho anggenipun bangun jiwa. Ya to Semar yen to pancen mengkon aku mung kari manut. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing Bale Wisma sapejagung catur netra kalih kula. Iya ayo tak dherekake Kyai Semar. Ndara Werku Ndara Janaka kula nyuwun ketentremaning karang kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Ya Semar aja kuwatir monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Petruk Gareng Bagong kanteman karang kadempel reksanan. Nggih Pak ngestaken dawuh. Nggih Mas ngestaken dawuh. Awor-awor-worahan tengarane ngajuri gong maguru gongso tetek kaya butula ora mandriteng turangga esti rekatak ning kang dwaca ora katak ning kang dwaca layu kitul perkatak ningkang dwaca layu tepit gong manut dawuhing bapak kowe karo aku kudu jaga katentreman karang kadempel bener ora pangling kae Kurawa dampyak-dampyak sajake mbelani karo Begawan Durna aku wis krasa ning awak dhewe rasa wedi awak dhewe rasa mundur. Ha. Iki ana sing jagani awake dhewe sapa? Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Ning aja ngantos dhewe ora ketok nyambut gawe. Terus pethoke nek kira-kira Kurawa Mbanda kalani men ditandangi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Yo, reng perang ora reng. Perang wis siap-siap kok ya. Sang Ugaman wis nggawa glati pramuka. Duwene kuwi kaya ayo ora usah wedi karo Kurawa rawir-rawir antas malam-malam diputung ayo magelah kaya ndo mentang kaya gendhewa ora sopan karo piyayi Petruk sampeyan mriki butuh napa belani karo Bapa Durna dicamah asmani karo Bagong ayo di Bagong tak pecahe sirahe butuhke aku wae Gong aku sik kowe iki rasah kesusu to. Aku melu omongan kok. Nek perkara gelute kowe ning aku ya melu kata-kata. Oh iya. Kartomarma. Iya, dasar Puranyata kowe wani karo Begawan Durna. Wani mergo kelakuane Durna sing ora apik. Aku jane ngajari karo Durna mergo Durna pakartine ora apik. Pendhita sing angkara murka wajib apa tak? Bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh? Kowe mbelani Durna apa dianggep anak Semar wedi karo Kurawa? Aja meng kowe mo. Kerubutan sawadya balamu Kurawa kan maju kabeh, kon ngrubut Petruk. Lho kok aku? Sing arep perang sapa? Aku sik. Aku ki meng nantangke kok. Istilahnya aku MC-ne. Oh. Kowe sing sambutan tuan rumah. Oh iya. Mengko Bagong sing Gareng sing apa jenenge? Ular-ular. Oh iya. Tum dhewe-dhewe. Wani karo kamu. Apamu sing tak wedeni? Leno pangindamu. Tak canda tak gletho ndasmu. Tinjung akhirat nyawamu. Minggir kok gak tandangane. Oke, siap lho, Tru? Iya. Kalah awas kowe. Ora. Iki ketentreman karang kadempel gumantung kowe aku karo Gareng. Ya. Sikat terus. Ya. Maju mriki. Nek sampean kepengin kewirangan. Ora minggat Petruk kantong bolong bilani Bagong. Tak katutke dosane. Mang mriki, Den. Kula mboten wedi kali sampean. Hon. Hon. Ayo, nambah to. Hon.
garing dasar keparanyata awake ming sak biting maju ning peperangan sing dadi nyatane Swatama anak Pendhita Durna ayo ora gelem ngulungke Semar Karangabang Karangedembel piye Karangabang Karangedembel wani mungsuh nala gareng tinjung akhirat nyawamu Geleleng ora kowe kok geleleng Reng ayo anak buahe Bruce Lee kok sapa anak buahe Bruce Lee Bruce Lee iki bakul apa Bruce Lee bakul apa canek menangan aku nek ngamuk oh aja kok ming perang biasa perang Madras aku iso perang Candrasa aku iso murid Ndara Janaka nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok Gelut Kurawa kok kalah mirang-mirangke Swatama kalah lho kowe aja kok Satama Dursasana oh ya kebangetan le nantang kemunggahan kowe le nantang ora perkara kemunggahan le sing dadi nyatane ayo kaya ngapa Dursasana kan maju nak poteng-potenge kuandane ayo kanene ora bakal tak tinggal loncat oh ponokawan gugu karepe dhewe kalau Reng wonge sumbar ngosek aku rung siap kok ya ayo wis guyu hei ngono tandange rasa direh Petro wis gelut aku wis gelut aku ngapa meng paitan cangkem tok apa ayo kowe yo temandang kaya ana sing wis sumbar hehe tandange nek cara aku ngono waduh kok entuk berat dhewe aku ya kalah cacak menang cacak modar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totoke legane atiku joget kok ora aturan tak kecekelku kok kowe joget gleleng aku isane joget nguncalke sikil ora minggat kena cangkemmu modar wah edan musuh wong buruk Dursasana dasar para nyata mrene ana wae nglabrak wong-wong Karangedembel ora minggat bumi angus Karangedembel berarti arep ngerusak Karangedembel dasar para nyata sing betangi Bagong lho ayo sing gagah akeh sing digdaya akeh Petruk kon tekan kene aku nek mungsuh kowe tak idake modar kowe tak gajule ambyar sirahmu aku mau musuh wong ringkih kaya kowe musuh ya sing gagah-gagah sisan musuh ya sing digdaya sisan musuh kowe nggo ngopo Dur, ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep kok niki wong digdaya selama dadi Bagong. Aku maling durung tau konangan. Apa kowe ngece karo aku? Yen ora wong limpat ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modar nang kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah siramu. Ya, lho. Ngopo kok nyok? Lho, kowe ngopo mau muni piye? Pecah siramu. Nyok. Nyok pecah, Des. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Nyok pecah, Des. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah siramu kok melayu berarti jireh.
Nek sumbari pecah siramu dulungke sirahe berarti cah kendel. Pecah siramu ya guys. Kowe wani wong ngene iki rong karuan wani nek aku sing muni pecah siramu dur, kowe mesti mak tratap pun. Nek aku ki wong uripe jelek kok. Dadi nggo ngopo aku urip? Urip bendina meh nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000, cekor. Nyo. Edan ora edan serius iki nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah meguru karo kowe selawe taun aku sumpah nyo. Weh, tenanan kok tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe nyo. Nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njoto sirahmu. Lah ngono kuwi, kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya mudhar sik. Nyok wis. Weh, lah ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae, wani ya gak ditonyo. Ping pira? Manut, aku ki ping pira-pira manut kok. Katone isih kuat aku isih gelem. Nyok. Iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyok kene. Nyok wis. Nyobres ngono. Piye toh? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksud lu gimana? Iya, aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku ndisi ana. Nyo ayo. Ayo, wedi saka arep mburi wae nyo ayo. Kuwi ngapa e? Tawa apa ngapa kuwi? Kaya aku iki lho nyo. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae nyo. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat yo mat nyo ayo. Mburi wae nyo ayo. Ngantem tenan modar tenan kaya aku lho nyo iso aku yo iya kok nyo ayo areng apa mburi wae nyo mburi nyo pajange cak kendel ise wis yo modar tenan yo serius yo ayo kowe sik aku sik manut nya aku sih nyok, sampean pangeran pati tak punjung nyok. Lek pecah, kowe lak domongi kok iki 3 tahun tak pecah ora tau pecah. Nyok, nek sampean mecah sirahku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nyok, malah tok entengke patiku nyok. Pecah sirahmu. Nyok. Kowe iki domongi ngeyel lho, wis to? Lho, wis e. Lho. Wis to? Wis. Lho, kok ora krasa? Wah, lah demet ki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok mulu ora krasa. Edan. Wo, celeng tenan. Wah, wis ngantem to, wis. Meneh ora? Oh, meneh kene. Yo, tak hitungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Yo. Engko balese pindho. Yo. Wah, dia-diamu e. Endi sing jebol? Mbok nek ngomong ora ngawur. Lho kowe mumet ya ora, kaget ya ora. Ayo ngene iki keahlianku. Ayo kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ayo kene tenan. Oh, aduh, modar iki. Iki adil ora kok modar adil. Ya, aduh. Ora cerewet wae. Gek ngantem aku kaya nyanyi malah. Nyo. Bismillah. Yo. Kowe kabari sik sadurunge. Yo piye? Wingi bar tak nggo ngantil sirah wedhus pecah dadi papat. Wah, jangkeme. Tenane asli takono Petro. Wis rasa wae. Utang loro rasa. Kene. Wah, modal tenan iki. Aduh. Siap. Wis.
Akhire wis semono. Wah. Gile ayo mbok ping 5 ongkas. Ta. Ya. Mati jenengan mati jenengan. Kowe guyon kowe. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Ming kekuatanku ki ming semono kuwi. Ayo kene gentenan. Nyo. Nah, wulu. Nah. Ping 3 lho kowe. Ya. Kene. Nah, dia baca jadi. Mbok sing tenanan. Aku ki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sing lho, bledok mlayu rono. Iya. Pisan to lagi kan? Nyo. Madhep mburi. Oke, nyo. Waduh. Kurang pisan. Ya, nyo. Ta. Ayo, sak banter-bantermu. Hop! Del. Kok ngelekar, Le? Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampe ayo gentenan. Makane. Wo, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Le. Ayo mundur, ayo. Ngapain kok ngendelik kan? Sing ngetape kula kok. Aku sing ngakon Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana kedhepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa bocah semene tenan ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa kudune iso mikir nih. Penyakit kowe. Kula tak ketape kok ngerampok utawa kok ngrusak karang kademel iki. Kowe iki pate wong maling. Hah? Pate. Ana pate kudune iso mikir. Iya. Ora nek. Rene. Ora ana bandem watu kowe. Iya. Iya. Aduh. Kowe ngerti Bagong nek nesu ngopo? Medeni tak omong. Aku nek wis nesu tanggaku geger pitike tak blediki kabeh. Cek aku mbok udu, Pak bledek kabeh bleh kabeh. Iya. Aku nek ngene iki nek mangan wonge kelakoni tak omongi. Iya aku njaluk ngapura. Aku tak bali rono dadak seneni aku kok tratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gang. Ora perlu lemah jantung. Are lemah lempung sak karepmu. Kowe paham ora? Karang kadempel iki ora duwe salah ora diluput karo Gong Istra. Durna boyong Semar kok wong karang kadempel dikatutke dosane karepmu piye? Karepmu piye? Iya. Agawa kluku bareng. Arep tak nggo ngapa? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ana syarate. Syarate apa? Kowe nek tak undang sengkune ngono le maksud dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku isin le, Kang. Aku wegah aku isin nek ngono kuwi gelem ora keprok watu apa semaur? Semaur. Wis ora gawe nyanyi, mentok tak kandhane engko anggere mandek kok buandem watu. Mentok. Ngono ora mentok. Iya ta kowe. Notasine sing bener keprowak.
Nggih, nggih, nggih. Mboten hafal. Mboten hafal. Kudu hafal mentok-mentok kok. Mentok. Datar. Mentok tak kandhani. Ngono. Mentok tak kandhani. Bebek, ganti bebek. Bebek atus sekali, ngono wis. Bebek atus sekali. Kuwi nggone mentok. Aja dinggoni bebek. Lho banget. Mentoke kon manggon ngendi? Wis nadane sak karepmu. Bebek. Anggere meneng bandem watu wis. Atus kali mung nututi sabun wangi-wangi. Eneng kandang wae. Dipate. Sadar. Insaf. Sampeyan ki pate, bebek. Ngisen-ngisen ki. Pati yang ratu, gong bina nolong kok nenggalan nyanyi bebek atus kali sakit dewe. Kalian mboten? Bebek atus kali. Bepate, kula malu lho, kula isin, kula lingseng Bepate sampai niku piyayi luhur, wong nomor loro teng negara Ngastina, wong sak negara niku nembasa kabeh karo sampean kok bebek sampean aja. Ampun kaya ngoten ta Bepate? Bebek. Oh, pancen kadang-kadang ngayal. Bebek. Bagong isa-isa. Kakang Tuna pripun Bepate? Sengara iso ngalahke Panakawan. Cecak nuntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang pangeh lakone cepak wurunge. Pripun terusan? Nyuwun pambiyantuning Iwang Pikulun Pandya Betari Durga ontring dandang manguri. Mangga Bepate. Semare koden mrayetna semuriris eko balik Titioni kandayani trisanya purnama sasi Wetro dalem Pak. Barang kadempel wis padhang nggih. Ning isih ana gawean. Pripun to? Nek Sinuwun Ndarawati pancen aku wis utusan kalawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel. Aku mau rak kandha Sinuwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa, aja ming 5. Ning uga ingkang duwe sambung getih kalian para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel nggih. Sowana ning Mandura Sinuwun Mandura aturana tindak mrene. Waduh. Nek duka Pak, nek nesu ya ben nesu. Ning sing baku upama panjenengane iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana Sinuwun Ndarawati. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan nggih Pak. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu kula. Para kuto. Wonten dawuh Sinuwun. Kaget rasamu kowe tak awi nyaket ning Datri Prut sing Mandura. Gorawalan panampi kula
sareng tampi timbalanipun Gusti kula ingkang sinuwun Pandura tumunten sak mangke kula cemadung dawuh badhe wonten paridamel menapa diweji Kakang Prakuta wonten timbalan jroning kedaton Mandura isine mung panjenengan ingsun garwaku Yai Dewi Rawati apa dene anakku Wisata lan sira Kakang Patih inggih mula ora ana ingkang dak caketake wiswane kejaba mung Kakang Patih Prakuta kepareng paduka miji dhateng abdipun Prakuta ngene tembang rawat-rawat bener mbok bakul sinambi wara pawarta binanggung karna nalika semono panjenengan ingsun entuk kabar saka Yayi Prabu Ndarawati yen to dina samengko para Pandhawa nglumpuk ana ing Karang Kadempel wigatine bakal nyatakake Kakang Semar Badranaya bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa wontene ukara mbangun jiwa mau wigatine kepiye lan perlune apa panjenengan ingsun durung bisa ndungkap dumene Prabu Ndarawati nganti lampun Kakang supaya prapta ana ing Karang Kadempel ewadina ingga sepriki jeneng ingsun durung jengkar saka kedatoning Mandura lah menika malah panjenengan menika aneh lho aneh piye menawi panjenengan menika badhe priksa menapa ta wigatosipun Kiai Semar anggenipun badhe gadah damel bangun jiwa menika mlampah inggih sampun ngantos nyuwun mriksa dhateng Kakang abdipun Prakuta ning panjenengan menika rawuh wonten ing Karang Kadempel lho menawi panjenengan sampun dumugi wonten ing mriku tumunten samangke badhe mangertos menapa ta wigatosipun Kyai Semar badhe gadah damel bangun jiwa lah menawi panjenengan menika ndangu dhateng abdipun Prakuta kula niku mboten ngertos wong kula ngertos menawi Semar badhe gadah damel bangun jiwa menika saking paduka Gusti kula sanata nembe kemawon menika lho lho la ya kuwi ya mung rasaku ora kepenak adiku ora jenak liripun lho Gusti ing atase panjenengan ingsun kuwi Nalindra sak jagat Pramudita ingkang sinebut Tiyang Agung ki mung siji Nata Mandura Prabu Baladewa ketayanan prapta ning Karang Kadempel monggo Semar kuwi derajate ngaceplik Semar kuwi mung Panakawan ingkang mestine yen to Semar bakal duwe gawe kuwi nyuwuni dipalilah marang Tiyang Agung Baladewa rawuh utawa prapta ning negara Mandura terus nyara widekake apa wigatine ora kok priyayi luhur padha diaturi rawuh ana ing Karang Kadempel terus aku tak takon karo kowe Semar iki derajate apa lah menika panjenengan menika senengane ngendak gunaning jalma ngendak gunaning sak padha-padha menika mboten sae mampun lho diweji mboten kula badhe tutur dhateng panjenengan menika mboten namung estunipun tiyang sak jagat menika sampun sami prisa sedaya Semar menika tata lair panci namung abdi nanging batos menika dewa ngejawantah Jobita kula aturi menggalih Pandhawa menika dipun mong dening Semar Badranaya nyatanipun sakmangke Pandhawa menika dados tiyang kalugeng rat Jayeng Bawana sinten ingkang boten tepang kaliyan para Pandhawa menawi tiyang-tiyang Karang Pradesan menika padha sami kedanan kaliyan para Pandhawa anggenipun Pandhawa menika tansah raket kaliyan kawula alit menawi sesamining Nalindra sami tresna kaliyan para Pandhawa menika sebab Pandhawa menika tansah ngatosaken dhateng kawontenanipun negari liyan sampun malih wujuding titah swantah nadyan sato kewan kemawon sedaya menika tresna kaliyan para Pandhawa cobi kula aturi menggalih Pandhawa mapan wonten ing wana boten kasangsaya dening sato kewan galak Pandhawa mapan wonten ing Karang Pradesan tansah kathah ingkang kepengin ngampiraken lan Pandhawa sepados dedunung wonten ing gubukipun menika teges Pandhawa menika dimbong dening Kyai Semar menika dados mustikaning jagat mantasaning titah unusaning jalma lha kok panjenengan ngendikake Semar kuwi apa lho mangke piye nampun kados mekaten ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira Giri menika gunung Lusi menika cacing kala mangsane cacing menika saged dumugi pucuk ing gunung lah mila tiyang gesang wonten ing alam padang nika aja sok ngembe blegere ala ning janjane menika nika ya iso duwe petingan dhewe-dhewe menika saged prasa dadak mejang mulang karo aku wose Baladewa ora bakal prapta ning Karang Kadempel
Nadyan Nyai Prabu Ndrawati, kadang-kadangku para Pandhawa wis prapta ning Karangkadempel, nanging aku ora bakal tekan Karangkadempel. Mbuh, apa sing dikarepake dening Semar Badranaya kuwi dudu perkaraning Baladewa. Kuwi dudu perkaraning Baladewa. Aku gelem nampa pangandikaning Semar, ning Semar sowan ana negara Mandura. Mergo derajate Baladewa kuwi yang ditanding karo Semar isih dhuwur derajate Baladewa Pragoto. Dereng ngantos paripursa Mbawacana. Kasarusuhanipun kula Petruk kantong bola ingkang dumrojok tanpa apangaken sagyat Kang Samya Mula. Lho, iki ora pangling kaya Petruk. Nggih sinuwun kula ingkang sowan. Bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya, Petruk kak tampa ralat pangestuku tamanono. Nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat. Sumangga pangapunten damar sasi Pratapu negara Mandura Petruk gage matur. Purwa madran wusanane wigatine apa? Matur tiyang agung. Ya. Kula dipun utus dening Bapak Semar gandeng samangke para Pandhawa menika sampun rawuh wonten ing Karangkadempel nengga rawuhipun Sri Nata Agung ing Ndrawati. Inggih menika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lah Bapak Semar paring dawuh kaliyan Petruk, Petruk, aku nyuwun sinuwun Mandura aturana rawuh ning Karangkadempel. Mergi Pandhawa 5 lan kang isih ana sambung rapete kalawan para Pandhawa. 1 Ratu Ndrawati, 2 Nalendra Mandura. Mila sowan kula sanipun suwun Prabu Tiyang Agung Baladewa menika wonten sukaliraning penggalih dinten sakmangke sareng sak lampah kula tedhak wonten ing Karangkadempel samangke mangayu bagya Kyai Semar bapak kula ngenipun badhe gadah damel mbangun jiwa. Ranking sak menika diweji cekap semanten atur kula mugi parangka enggalih paring dawuh samangke kersa sareng kalian lampah kula menapa sinuwun Prabu Mandura badhe nitih Kyai Puspa Denta piyambak rawuh wonten ing Karangkadempel. Mekaten atur kula sinuwun Petruk dalem sadurunge aku prapta ning Karangkadempel saiki aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takon kanthi pertitis. Nggih. Janjane niate bapakmu ki piye? Niate bapakmu ki piye? Kok kepengin bangun jiwa kuwi jane sing dibangun jiwane sapa? Yen ana keterangan ingkang gemathok, yen ana keterangan ingkang terwaca, tak tampa aku bakal prapta ning Karangkadempel. Nanging yen ora ana keterangan, iki mbok aturake marang Nata Mandura. Taunala Windana lawa aku ora bakal tekan Karangkadempel. Nuwun sewu nek perkara nika kula mboten ngertos. Ajeng bangun jiwa niku jiwane sapa? Napa ajeng bangun jiwa Suraya kuwi ora ngerti. Niku ora dong. Ning bapak niku niate pancen pengen bangun jiwa. Mila perkawis menika kula semanggal sinuwun Prabu Mandura. Namung bapak ngantu-antu rawuh panjenengan. Yen aku ora bakal tekan Karangkadempel. Lho, tegesipun apa panjenengan mboten mesakaken dhateng bapak? Napa panjenengan mboten mesakaken dhateng Semar? Sing diantu-antu sinuwun Prabu Mandura, sinuwun Kresna niku dalam perjalanan OTW. Ngoten. Mangke nek sinuwun Prabu Mandura menika rawuh mriku, sinuwun Prabu Ndrawati rawuh mriku niku gampil mengkira panjenengan prisa piyambak. Meniku panjenengan prisa piyambak niate bapak napa kok pengen bangun jiwa ni janjane mengke ajeng diterangke karo bapak dhewe ngoten lho. Mula Kang Soko kuwi wis tak ketepake iki mangko lagi matur karo utawa aku lagi paring pangandikan karo Pragoto. Nggih. Yen bapakmu ora meneh keterangan iki gumathok, aku ora bakal tekan Karangkadempel. Oh nggih mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nek ngoten panjenengan sampun balak napa sing didhawuhke bapak. Mboten napa-napa. Kula ya ora arep meksa. Wong gunane apa kula meksa panjenengan ora gelem kok dipaksa. Ngibarate kaya wong undang-undang genduren kula niki. Nek sampean gelem rawuh ya matur nuwun, ora ya ora apa-apa, ora mengaruh ya apa-apa. Ngoten. Nek pancen mboten nggih mboten dados menapa. Ning mengke kula tak matur bapak. Dasar ana alasane sinuwun Prabu Mandura mboten kersa rawuh wonten Karangkadempel niku perkarane napa kula tak matur bapak. Ngoten. Dipun cekapi semanten mawon. Kula nyuwun pamit tambahi pangestu. Kula tak wangsul teng Karangkadempel. Ngoten. Kula tak wangsul tak matur karo Bapak nek sinuwun Mandura mboten kersa rawuh teng Karangkadempel. Baliyo dina iki kowe terus. Oh nggih, matur nuwun nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu. Kula badhe munjuk atur diweji. Ya Pragoto piye? Kula menika sareng nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten menika kok manah kula tumunten gelo. Lho, gelo piye? Kula suwita sinuwun Prabu Mandura menika kula menika sanget ngagungaken lan ngagengaken dhateng asmanipun sesembahan kula. Kula suwita tiyang agung, kula suwita ratu ingkang
Saestu berbudi balaksana nadyan gadah wewatekan dosa kau tur gampang muring ning panjenengan menika kondang ratu sing adil ing samukawisipun. Ratu ing mboten nate mengeng dhateng angger-anggering kautaman lan mboten nate tumindak ing mboten sak mesinipun ning sagedhagan menika kula dadi patih kok rasa kula gelo. Kusih lho gelamu nang endi? Ha ngene iki wau. Kilora Petruk rawuh. Namung nyara wedhaken sarta munjo atur menawi panjenengan katuran rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ning kok sugal panjenengan paring pangandikan. Panjenengan paring dawuh kalian Petruk, nek bapakmu ora ngandhakake apa to swigatine nggone bakal bangun jiwa. Aku ora bakal tekan Karang Kadempel taunono windonono. Aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Lho, mangke rumen to sinuwun. Nuwun sewu panjenengan iki sajae kaya ngembe banget karo Semar Badranaya, luwe-luwe karo Petruk. Petruk niku nuwun sewu, mbok panjenengan nggih kemutan duk nalika wonten kraman. Inggih menika Raden Basuwara Kangsa. Petruk wonten ing Widara Kandhang menika nggih tumut momong jengandika, Semar wonten Widara Kandhang menika nggih tumut momong jengandika. Lah kok panjenengan lajeng gadhahi pambekaning kados mekaten menika. Nuwun sewu. Petruk mundur kanthi lega. Nuwun sewu pasuryanipun utawa praupane Petruk menika mboten kaya kuciwa, mboten kaya gelo ning ati mesti rada cuwa. Merga Petruk mangendikane sing kaya ngoten Dewaji, mbok ampun kados mekaten lho sinuwun. Monggo to dinten samangke kula dherekaken supados panjenengan prapta utawi rawuh wonten ing Karang Kadempel. Samangke supados nekseni kemawon niku abote sepira to? Nekseni niku abote sepira, Cobi? Nek ditanding karo Panakawan ngene momong sampeyan teng Widara Kandhang sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil. Saniki diaturi rawuh wonten Karang Kadempel. Mongko sing nyuwun panjenengan rawuh teng Karang Kadempel niku Semar. Lah kok panjenengan anggenipun paring dawuh kados mekaten menika wah, lah kok ngilang-ilangke dadi tiyang agung Baladewa lho ya. Jagat Dewa Batur jagat pangestunggur. Wah, Praguta. Nadan kowe iki tak pikir-pikir patih sing gaweane gawe jengkel atiku ning tinemune bareng kowe iso ngelingake kalian panjenengan ingsun yo. Ora bakal aku ngilang-ilangke labuhan ing Semar Badranaya. Praguta wonten dawuh. Ditiyang iki Kyai Puspadenta cawis nak nitik gajahku prapta nang Karang Kadempel. Lah rak ngaten. Tegesipun boten dipun raosi dening para Pandhawa. Nggih yo Praguta.